ingkang dahat kinurmatan ingkang Hamengkukarya Bapak Hengki Arifin lan Ibu Eni Sriwayuni ingkang ing dinten punika Hamengkukarya ngramakaken putra-putrinipun ingkang asma Mbak Nadia Safira Putri Arifin pikantuk Mas Muhammad Farhan Maulana, putra dari Bapak Nizam Sifa dan Ibu Romita. Para rawuh pengiring pengantin saking Telatah Kabupaten Jember, Kecamatan Jombang, Jombang, Jember, Jombang tapi Jember. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Sadi lan Ibu Sri A, kang ugi ibu kula piyambak, kula anggap ibu. Semoga jumeneng. Tuwin keluarga saking Lamongan, ugi keluarga saking Simorejo Sari ingkang dahat kinurmatan. Soho para pengiring pengantin saking Telatah Kecamatan Jombang Kabupaten Jember ingkang dahat kinurmatan. Sepisan sumangga mujuaken puja pujiastuti ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbeng dumadi ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya. Kaping kalihipun sholawat sarta salam mugi katur ing ngarsanipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pinsepuh sesepuh ingkang dahat kinurmatan, para rawuh sedaya kakung miwah putri ingkang satuhu pantes sinudarsana. Kala wau keluarga saking Bapak Nizam Sifa adalah Ibu Romita sampun asrah bonggoan dumateng keluarganipun. Kula menawi nyebut adik Hengki, awit adik Hengki menika adik kula piyambak. Kali adik Eni Sriwayuni dados kula kapernah Mas manggen dateng Pasuruan. Kula makili utawi sesuai saking keluarga adik Hengki Arifin adalah adik Eni Sriwayuni. Matur agunging panuwun ingkang tanpa upami dene kala panjenengan sampun ngendikan ampun dipun anggap anak mantu, tapi sampai maring kapastanan yoga piyambak, putra piyambak. Nggih mangkenipun menawi wonten babakan ingkang prayogi tumraping putra utawi yoga Bapak Hengki Arifin lan Ibu Sriwayuni sampun dados kewajibanipun dipun tegur utawi nek rada ndeling diceples. Diceples bokonge. Awit sedering tiyang sepah menika tansah nyimetaken dumateng putra-putri menawi anggenipun nglampahi gesang bebrayan wonten bab-bab ingkang kirang meranani utawi nerak
dumateng angger-angger utawi norma-norma kehidupan ingkang sampun dipun lampahi sesarengan. Harapan kula minangka keluarga mugi-mugi pinanganten kekalih tansah atut runtut rerentengan ngantos kaken ninen-ninen. Roh artine nganti simbah-simbah. Saya harapkan pasangan Ananda Muhammad Farhan Maulana dan Nadia Safira Putra Arifin ini nanti menjadi pasangan yang langgeng abadi di dunia wal akhirah. Hanya maut yang memisahkan. Demikian Bapak Ibu yang bisa saya sampaikan. Makaten ingkang saged kula aturaken inarsa panjenengan sami sekul kopat santeni klopo menawi lepat nyuwun pangapura. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.